ber enak. Weteng kopi kula sak kintal gak payu rabi kok manjal-manjal. Kepadha arek lanang metu bengi arane begadang kadung metu amoti larang saben bengi wong tuane jaga lawan joget lali sembarang uga lali nek duwe utang malem minggu ditagih abang dadi koyok jaran kempang Rondo iku sanggup ngoni prau kayu rak malang-malang prau ketek tukang banter playune rabi ayu dadak bosen ilang rabi tuwek gak kawat watuke goyang tangane katut dadak koyok kethek dolanan buntut tahu weton Kediri nek sing asli enak rasane rupane ayu potongane seksi bareng tak cideki waduh ketok panune joget goyang pinggul nek digoyang ambek mendat mentul teko kadoan koyok manuk kuntul bareng negar koyok jaran ocon dadi wong lanang jak sewenang-wenang karo wong wedok jamaran tangan anti aku ngadakno larangan kire wong wedok tak keneke sembarangan gawe luwo rasane legi iku mono kurang banyune wong wis tuwa kepingin rapi tata sing dirapi kliru putune kelambi ireng sulamono jangan terong enak rasane nek seneng ndang paranono kedisian wong kumat uyengne ati samandong wong tranjiringan posisike teko nyawarane konundong joget senengane arek nom-noman apa maneh nek sik sir-siran lali ngombe uga lali mangan semalam suntuk ayo jogetan ana kodho dadi alkojo nek bedindang lak sing nemoni dadi wong wedok sing setia ambek bojo sebab wong lanang sing ngingoni
Kidungamu mau ya. Ya apa? Kidungamu iku padha mbek nyinggung peranaan kowe. Lho kok peranaan ya. Perasaan. Ya apa? Bukti no itu lho singkari-singkari men. Ono kodhok dadi algojo. Sik ta. Kodhok sak kepel ngene ya. Kok iso dadi algojo lho kan. Tapi lak wetenge gedhe. Oh, tenggo gede. Ngemburi. Iya, dadi wong wedok sing setia mbek bojo. Iya. Sebab wong lanang iku sing ngingoni. Oh. Cene wong wedok-wedok wis setia mbek bojone lho, Dik. Kok ngono iku. Iki apa? Dik. Iya. Wah, aku nek krungu jula-juli ngono. Wis. Eling jaman kala semono aku. Iya. Iya. Aku katut tandak Malang lak mergo jula-juli. Sapa? Lho. Tanda Malang sapa? Hah? Sudah. Oh, ya. Jaramane ya biyen. Tanda Malang iki ndi? Kalau Padahal kok tak kandhani ya. Aku termasuk moro tuan. Wah iki enak iki wancane. Klompen papat ku bulan loro entek. Masa? Iya. Iya. Ya mergo mbelani tandak tok. Malang adek Malang kepanjen. Wah, kan kok roe Dik. Nang panjen barang. Ndek wis. Sedik. Halo. Jula-juli Jaipongan iku pancene enak, Dik. Iya. Lah ya apa? Dengkulku iso kotekan. Dengkul iso Gak mergo jula-juli kan budal gak mangan mau. Gak mergo kotekan jula-juli kan iku. Kok mergo jula-juli to. Itu iso kotekan lho gak sing luwene gak iso. Lah ya lah terus nek kon ero nek aku mang gak mangan terus saiki opo? Aku yo ngelak. Tak saiki ngene, kon ngelak sih. Ngelak saiki Aku Kabeh ya ngelak. ngelak. Iya, bar kabeh ku ngelak. Halima bareng ngelak. Ngelak. Sing enak iya. Tuku es sing ojo marak wareg sing enteng-entengan. Lho, Wah, gak es kok enteng. Lho es sing no. enteng. Iya. Es sing durung dadi. Lho, gak ono pancen es sing enteng. Es sing digawe saka kapuk. Iku enteng. Gak ngono. Es enteng ya tak kandhani. Es sing gak bayar lho enteng. Es enteng iku sing gak wadah mangkok. Lah terus ya apa? Cilik-cilikan tapi kroso. Lah iya ta. Lho ya apa sing Arek-arek tak badi, soal arek-arek kita reken umure piro ya. Iya. Durung es gundul. Ono mang. Lho, kok durung ero? Itu es gondol, es gandul. Es gandul. Es apa? Es gandul. Gandul tak gondol. Es gandul iki ya buntur gedhe ngene dikepel, dikek merang. Nek dadi nek man kok perlombaan digantung ngene rek. Oh iya iku apa? Es gandul. Es gondol. Lah sing enak paling enak es lilin. Es lilin. Iya, gelem ya. Iya ya. Ayo. Bisa seping rek. Es lilin mak, yo mak, towo-towo. Diiterno yo mbok, wadahe rombong. Aku wingi yo mbak, kenal arek kono. Rupane ayu, gegere bolong. Es lilin waci gulane aren disigar-sigar waci digawe podeng aku nek eling yo mas pacarku biyen jange tak lamar arek gendeng.
tumpakno cikar aduh rodane coplok wong wis tuwa aduh kok ngakune copot bareng kepethuk arek wedok aduh irunge mekro es lilin makan tulane batu ditonyang pasar yo mak payune telu nek dadi prawan yo mak ojo kemayu supaya dilamar tukang sepatu. Ya es lilin ya mas kelapa muda ya mas tulane putih tenan lilin ya mas ayo cinta Es lilin ya mas teko Surabaya sing paling umum ya mas sujane biru aku kawin lagi pancen gak sengaja durung setahun duwe anak telu. Ujung pandang tumpakno prau ati terus nyang bangil wong wis tuwa aduh seneng begadang kene angin bengi waktu kekel. Seger. Wah, temen ta. Lho, Seger ta asin ta legi. yo setengah-setengah kecut. Seger apa kran kran. Pasti kok ngarani. Ngawur, Mbok legi ta asin Aku setengah-setengah. gak seneng iki apa sih? Apa? Es iki mang ya. Heeh. Ketoke ae wutu. Iya. Jerone keropos. Oh ono es kok kropos kran kran. Sokren iki lho. Mangan es lilin iki kran. Iya. Disesepi banyune ae. Ola apa sokren sak sunduke dipangan iki. Arek iki dulu rasane sunduk. Terus rasane iku Terus mono gak rasane. dipangan goblok, iku mono gak selilit. Mosok selilit sunduke sik lak gedhe. Kon terus balung. Sing Iya. enak iku apane? Mosok balunge. Apane? Lak jerone sumsume. Masih es ya ngono. Oh iya bener. Ya aja es Iya.
Ya iku mang. Sunduke iku, Mang. Sunduke. Man keran. Salah sembarang nurut Sokran. Lho, ya Temen kok. apa? Temenan. Lho nek Nur Sokran mesti kok. Wis gak iso panjang umur temen kok. Ngene iki lho nek jere gak enak ngomongan. Lah kok lha apa? Kancane diurik mangan sujen niku. Kanca sing di Surabaya wis akeh sing gak ono ngono meden. Karep aja deh ya, Dewi iki apa termasuk seniman ya. Iya ta. Lah mulane ayo Dewi iki mempelajari gending-gending, ya ta. Iya, iya. Walaupun gending Jawa Barat iso ayo Lho, dipelajari. gak apa-apa. Lho ya lah mari nek kon ngomong gak apa-apa apa apa. Lah iya. Lah iya. Soale Indonesia itu kan ya ono Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Nah. Lah iku apa? iya ta, Iku ngerti kudu gak? Lho dikawinno. lho. Ya Jawa Barat dikawinno mbek Jawa Timur. Duwe anak Jawa Tengah. Terus mudine. Lho bener rek ngono, omongane Sokrates mau. Jadi Jawa Barat dikawini Jawa Timur, Iya. duwe anak Jawa Tengah, duwe putu Bali. Kon ngomong gak arek cilik ae. Wis ya saiki semari mangan ya ta. Iya wis mari. Mar mangan mar ngombe barak Iya, kesilin ya. Termasuk ekonomis, Dik. Nah, ayo mlaku-mlaku ya ta. Kon nggawa walang. Mlaku-mlaku kok nggawa walang. Dik. Aku nggo walang. Ngawur Kan kuwi ndelok lho. nasib goblok. Walang iki nek kene. Kanggo ndelok Ndelok nasib. nasib mule. Lho nasib Mulai sapa? Ngono lho, nasib anake waja sih. Nasib maksudku ya, lah ono walang arek cilik. Walang iya ta. Oh. Ya apa turuku nek bengi ngono iki lho. Iku jenenge walang kadung. Walang Walang kadung. kadung ku nek turu ditakoni. Heeh. Turuku mah bengi ya apa ngono. Ngiler ngono. Kon ro walang sangit. Walang sangit ro kon. Ya apa ya apa? Ya apa? Ambune. Sangit sih. Lah saiki nek walang sembarang wae walang sangit, walang apa kadung. Iya. Tapi gending sing paling enak walang kekek. Walang keke. Walang keke. Iya. Walang kekek jae pongan datang wetan Surabayan rame-rame ceparikan tumpang eling kebrayan walang kekek jae pongan datang wetan Surabayan rame-rame ceparikan tumpang eling kebrayan. Duh nelangsane awak lagi ciloko. Notok lawang gak dibukakno. Nganti turu ana emper njowo kaya wong gedut sing lagi jaga. Walanang sing gak ngerti nyana ini kabeh tulis saiki Lah wong panjene kepengin Iku walanang sing bekti badi panama gak tau diurusi di bojoku ojo kesusu emosi sekaing perkara ayo diteliti ojo mburu popor kepanasan munda dadi penasaran walanang sing apa mongso mongso Selama kau disoba awine rong dina tak sapa Teka-teka jaluk dibukakno atiku matur kasut dinyoba aku krasa dik teko gak disopo gak rumangsa dik aku duwe luput apa nek melu surangi muput oh iku to dik lali gak pamitan
bocah iku awak kanggo alasan. Sabar dhisik. Dipikir sing temenan. Sabar oh, bocah, aku turu. Lho. Keizenan. Yen ngono dek gedhe ngapurane. Padha lali marang gaine. Jaluk ngapura marang pangerane supaya eling kanggo bahayane. Balang keket jaipongan Matrak Wetan Surabaya rame-rame coba lihat Topeng iling bebrayan Balang keket jaipongan Matrak Wetan Surabaya rame-rame coba lihat Topeng iling bebrayan. Langsane awak lagi cilaka notok lawang dek gak dibukakno nganti turu ana emper njogo kaya wong gerdu sing lagi jaga. Wong lanang sing gak ngerti. Loh, gak ngerti apane? Kaya ini kawit tulis saiki. Oh, biasa. Apa iku wong lanang sak beki Beki. wajiban mah gak tau diurusi. Dek bojoku ojo kesusu emosi sekaing perkara ayo diteliti ojo mburu bobor kepanasan mundak dadi penasaran. Wong lanang sing gak rumangsa rumah gak tau disabar. Teka-teka jaluk dibukakno atiku mangkat kasuti nyoba. Aku krasa lho Dik teko gak disopo. Nek krasa yo salahmu apa? Loh, gak rumangsa, Dik. Lah wong aku gak duwe lopot. Apa nak melu suwangi puput? Oh, iku ta, Dik. Gak lagi pamitan. Ah lali apa tak? Iku harus alasan. Sabar dhisik, Dik. Dipikir sing tenan. Sabar apa tak? Aku turu kaizenan. Yen ngono dek gedhe ngapurane. Padha lali marang belaine. Jaluk ngapura marang pangerane supaya eling kanggo bebayane. Apa? Lagu apa iki? Lagu apa? Lagu disco. Wis suruh jaipongan Lho gak ngono kok iso mlengkok-mlengkok ngono suarane. Kak kandhane. Iya. Menyanyi lagu jaipongan niku. Nek wong ilate gak rangkep gak iso. Lho, ilate rangkep lah ula. Ngepang. Gak ngono maksud ilate kudu iso mengko. Mengko ke kiri kanan. Ilat ya rangkep. Kayak ngene. Iya. Nanani. Wah. Nani. Aduh peglerek. Ngono aja dek mecicil ngono. Tapi nek kelawar wis terang gak iso, Dik. gak iso ya. Delok kala menjinge. Apa kalau menjing? Kala menjinge bunder ngono. Kon tuh men kalau menjing lonjong ngono. Wah kon niku Seje. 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 Delok gulune sedik. Ah, Ambek lambe iki dekat.
dekat. Dadi swara iku gampang nyaut. Nah, iki bener. Lah nek Iya, iya. lambe penambe gulu waduh. Aduh. Golongannya banyak, kok iso ado merek guru. Kak bener sokran panjene. Iya, iya. Jadi di samping pembawaan, iku wong kudu di modal. Ngerti? Modalnya apa? Duwe aku, duwe Apa? sih modalnya. Loh, Modal ini nyanyi mesti modal duwe. duit. Nanti modalnya. Menyanyi itu harus mempunyai modal. Maksudnya modal suaranya dulu kudu enak. Nah, iya. ta. Nek suaranya wis enak, tinggal mengarahkan. Nah, kok njaluk denggok nang ndi? Dengkok nang restoran, gelem aku. Wong menyanyi jebunya restoran. Lah kon nari dengkok nang ndi? Ya nang restoran sing paling Sing enak. dimaksud sidik modal. Iya. Iku pamane kon iku kudu nyetir. Iya. Iku kudu ndek rebues. Iku modale. Modale. Lho iya, iku iya. carane. Upamane kudu dagang, kudu Iya. duwe bondo. Oh iya iya iya. Lah nek kon nyanyi kudu belajar swara. Nah, bener. Arek iki ditekek emang. Suara bisa enak. Ya apa, Kran? Suara bisa enak. Gampang. Iya, Ini iya. anak menek man gedondong iku ya. Isine jupuken. Nah, diombe mbak banyu. Wungkul iki lho, Sret. Tapi kono benang, maring tarik, Sret. Bersih kerokan. Coba contohno kon dhisik ngene ya, Pak. Lho, aku senak kok. Ya lah kok kayak joto. Tapi gak biasa, Dik. Hah? Biasa iku nek Jumalegi. Iya iya. Nggo longan. Iya. Dadi ke semalam nduk longan. Ya ngono iku. Terus ambek anak tikus iku. Cendil, cendil. Cendile tikus. Nek aku metu dirobong semut dong. Tapi biasae wong nek sok ngomong arek suarane enak. Apa? Ya gak menginapno lho, Dik. Iya, iya, iya. Biasae lho. Iya, iya. Biasae nek sok ngomong arek cilik. Suaranya enak. Suarane mesti enak. iya, aku- Lah saiki sing suarane enak sapa? Sedikit. Nek ngono ya Biasa, tau. biasa ngomong arek cilik. Iya, mergo nek ngomong barek rengeng-rengeng. Iya. Iya bener sokran panjene. Lah aku ngomong anak iso keren tek telu pisan to, Rek. Sing siji tak tekak, siji tak icak. Sing siji tak lungguh ya ora aku. Wis ngene rek, sare Ya, iki apa, ya, wis apa? wis waktune wis entek ya ta. Iya, iya. Ayo mlaku-mlaku ngombe cau kono. Ya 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 Ayo ayo ayo. Ayo.